Ini kumpul-kumpul karek saudara-saudara. Rene kowe mau nang Kalimantan. Ora oleh gadis kono yuk Bali aku. Kan ki sane ngene ki amin. Beramin. Ada. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur belasaan desa, sehat-sehat semua. Sedikit suasana pedesaan atau suasana kampung di sekitar rumah Pak RW. Di sini ada rumah limasan yang sudah mulai rontok ya, untuk genteng atap-atapnya ini karena lama kosong. Ini kita kebetulan dapat undangan untuk menghadiri acara mitoni atau acara 7 bulanan anak Pak RW di cucu Pak RW. Semoga menjadi anak yang saleh-salehah, berbakti pada orang tua. Amin ya rabbal alamin. Nah, yang depan ini rumahnya Mas Wawan. Dan di sini rumah Pak RW. Dan yang sebelah sini adalah rumahnya Mbah Sunar ya. Berada di Dusun Carian RT 3 RW 02 Desa Pemirjo, Lendah Kulon Progo. Monggo Mbah. Gek batikan kok. Yo. Ini lagi persiapan gelar-gelar karpet. Gelar iki. Iki kumpul-kumpul karep saudara-saudara. Nuwun, Mbak. Iya, monggo. Tuan rumahnya lagi nganu iki. Lagi sibuk. Ayah mana ya? Hah? Ayahmu mana ya? Wah ngumpet ya. Jadi untuk para tamu, para tetangga masih sepi karena ini baru jam 1 ya, undangannya jam 2. Jadi suasana rumahnya sekelilingnya masih kebunan, hijau banget ya, banyak pohon kelapa dan tanaman pisang, pisang kepok rata-rata di sini. Apa yang dilok le masa ini juragannya jare ini kue mau nang Kalimantan. Oh, kok Bali. Unjuk Bali orang oleh nganu orang oleh gadis kono unjuk Bali aku anggulek gini wae gini mare mantan lo boleh aku Mbah gue kenang-kenangan Mbah. Sekarang pengangguran ki sana ngene ki amin. Di YouTube ke. Pengangguran randek gawean ya kerangan. Nyawet kerangan opo ya Mas. Yo. Lae wis tak jog. Ngukur wit tok. Orang kena kok. Yo. Situasi dapur. Wis matur suwun. Pak,
kurang abang. Pak RT duri wae. Iya. Di belakang saja ya. Dene para bapak, para rawuh sedaya, sampun kersa tindak rawuh wonten ing papan mriki. Anuhoni menapa ingkang dados panyuwunipun saking sedaya keluarga saged hangrawuhi ingkang dados undanganipun wonten ing saat menika. Ing salajengipun ing mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya. Saking sedaya keluarga pinanggih mapinten-pinten kekirangan malah-malah dawah kalepatan boten sanes saking sedaya keluarga tansah nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Ing salajengipun menggah mikados ing pepanggihan wonten ing siang sonten menika saking sedaya keluarga sepisan inggih menika ngiras pantes silaturahmi ing antawisipun kula panjenengan sedaya kalian keluarga mugi-mugi silaturahmi mekaten cinatet minangka amal kesaenan kula panjenengan sami tinampi wonten ngarsanipun Gusti Allah binaringan ganjaran ingkang sakmurwatipun. Amin. Salajengipun saking sedaya keluarga menika anggadhahi hajat gegandengan saestu Mas Kurniawan Andri Cahyanto sekalian Ibu Arlisa Chandrasari anggenipun bangun Bali Wisma Enggal gesang bebrayan wonten ing madyaning masyarakat menika alhamdulillah
sampun pikantuk rahmat sihing pangeran inggih menika arupi momongan ingkang saat menika taksih kakandhut wonten ing guwa garbanipun ingkang ibu inggih menika Ibu Arlisa Chandrasari. Dene wonten ing dumugi saat menika sampun dungkap dumugi wonten ing pitung wulan pun. Ing pramila menika saking sedaya keluarga saya ngaturaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah kanthi kaparinganipun sinipun pangeran utawi Allah Subhanahu wa taala ingkang harupi momongan makaten insyaallah ing sak mangke saestu nyuwun doa restu panjenengan sedaya mugi-mugi ing sak mangke diampet kalau kecap. Engkang sampun dumugi titi wancinipun samangke putra menika lahir mugia Allah tansah ngijabahi nggih paring ridho saengga dumugi titi wancinipun samangke saged lahir kanthi sae wilujeng mboten wonten rubeda setunggal punapa. Amin. Ing salajengipun ugi mugi-mugi sak mangke onang jabang bayi menapa dene ibunipun utaminipun menika mugia Allah ugi tansah paring rahmatipun nggih harupi kesehatan arupi yuswa ingkang panjang ugi nikmat-nikmat sanesipun kanthi mekaten insyaallah saged nambahi gesang bebrayan saking keluarga enggal mekaten kanthi predikat sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kanthi mekaten saestu para bapak para rawuh sedaya kaaturan rawuh sepisan ugi kasuwun doanipun ing sak mangke wonten ing saat menika sak mangke saking sedaya keluarga nyuwun dungan paringipun nggih sawetawis wawasan kalimat thayyibah arupi maos Al-Qur'an kanthi surah Ar-Rahman dene sak mangke kalajengaken kalian kalimat-kalimat thayyibah sanesipun nggih arupi puji saha tahlil sak cekapipun. Ambabile mekaten ingkang dados hajatipun saking keluarga ngaturi rawuh panjenengan sedaya. Ing pramila menika saestu saderengipun saking sedaya keluarga saestu ngaturaken agunging matur nuwun. Ing salajengipun samangke saderengipun amalan maos Al-Qur'an kalajengaken kalian puji saha tahlil kalaksanaaken kegandengan rawuh saha lenggah panjenengan sedaya sampun sakwetawis menika kacausan pakurmatan unjukan saha dhaharanipun para bapak saha para rawuh sedaya kaaturan ngunjuk saha dhahar kanthi mardika ing panggalih sak sampunipun samangke kacekak tumuntun amalan masyur surah Ar-Rahman kalajengaken puji saha tahlil sareng-sareng kita laksanakan mekaten lan sumangga anggenipun nunjuk sandahar monggo kita awiti kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Sumangga katur kamardikan kacaosaken para bapak saha para raos sedaya anggenipun ngunjuk saha dhahar. Sumangga katur sedaya kemawon. Mama.
kalau mau lagi ini minta kita makan ini apa lucu gue selalu Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Samsu bro, kasih Pak Rubingan. Mas Hendi, matur suwun. Gimana?